jan kondang lho jenengan niku trending topik FYP. Ki Rudi Gareng klarifikasi. Be ae kene dikecam wong sak donya. Lah tidak masalah. Nggih. Mboten napa-napa Pak ngoten niku saged napa niku ndadosaken asma panjenengan melejit. Melejit karena apa mulet niku? Karena kayang. Nggih mergo ngejak sinden niku kan diarani jenengan to nika. Aku ora apa-apa. Ih bojoku nangis isuk awan sore bengi iki nyang apa nangis? Nangise perkara sampean dilok-lokne. Ora apa-apa, aku ora apa-apa dilokne ora apa-apa. Lah nggih kudune seneng Pak. Akhire dhek meneng terus akhire tak neng-neng iki terus akhire meneng terus njaluk ijol. Oh, apa? Aku njaluk anakne. Walah. Yo. Kaya jemom sampean iki. Sampean piye aku karo sampean? Rasane aku karo piye? Ket mau aku sampean lokne. Ket mau aku sampean lokne. Ket mau aku sampean lokne jare bembeng jare kaya biok ngono ayo. Lah biok iki mau sing olokne sampean. Sing lokne sampean. Apa biok ya apa? Apa biok mau? aku dhewe iki ya bingung masalahe. Aku Wong lang jeglukne kok muluk kulup per Mas. Lah aku lambene sampean ya Allah. Lah kok senengane kok muluk lambe to? Kowe jenengane muluk lambe kewirangan. Muluk lambene kancane katutan untu. Lah sing diklawuk tuwek mesti. Lah Mas Bambang Balo wis kondur apa sik ning kene? Rene wong bagus. Kene. Rene gabung karo Pun Om kene. Ceko. Kene lah bagus. Jadi Mas Bambang Balowo. Kene. Tombo kangen iki. Bok. Ayo aja kayang lho. Kok ya prei ya. Dina iki aku ora ngidung. Wong ora ngidung. ya kidungan iki. Mboten, ora ngitung. Awake dhewe ngitung tinggi apa to? Lah nggih. Luwung ngitung hasil. Nah, ya lah enek sing diitung. Lah lek ra enek napa? Lah kene wong mampu kok padake kono sing diitung ra enek. Mampu. Lho, aku sing tak hitung rena-rena. nggih to? Tanggung aku ning kono. Sakmene. Investasine niku jenengan. Tanggungan. Wah, lah utang to. Udu tanggungan karo utang ki ora padha. Tanggungane napa mawon? Tanggungan ki utang ning rodok ngetren. Oh, ngoten nggih basane nggih. Iya. Mekar piro, BRI piro, BRI piro, syariah. Heeh, terus Nggih. syariah. Panjen Apal kula nasabahe. oh ngono. Karo sapa biyen apa karo Mas Ambon barang ki mau apa? Alah nggih, mumpung niki kali lare-lare niaga Kediri. Oh, pengrawit Kediri Pengrawit semangat. Kediri sampun rawuh sedaya menika. Tepuk tangan buat kanca-kanca Berkahi. Kediri luar biasa. Weh, dan Mas Ambon. Yoga kon munggah nabuh. Wah, wis. Gak usah Pak. Wis. Elek yoga Kediri wis. Rumah aku. Aku iki carane Nggih, gawuh. penjen rawuh alhamdulillah. Penjen ngaturne tetembangan ngaten mriki duet kali presiden kula sing tasik SMP nggih. Pundi SMP? Niki. Bayo. Masa SMP bembeng wae. Niki sampun manak pindho. Oh, SMP ini sampun manak pindho. Nah, beda karo nggone sampean SMP iki sampun manak pirang-pirang. Pirang-pirang nggih. Kene jumeneng kene wong bagus kene. Gojek karo Mbak Krisnia. Nggih, nyuwun pangapunten lho Pak Rudi kula izin kula. Heh? Izin kula. Allah. sampean- Izin kula. Isin, Loh, Mas. Derekne Ki Rudi Gareng iki wah Isin. ameng-ameng nyawa nggih. Isin. Lho tenan. Yo, Izin tenan aku. Maya Praga melu aku pisan. Lah, aku mah ngono Pak kula golek sing sinden abang ke nyambi sing kayang. Sing kayang sing sampe ngene-ngene ke nyambi. Anu mengkap-mengkap to. Batengku kok teng TV niku suarane so. Oh. Tibake Maya Praga.
Anu ora niku subwoofer. Lah nggih. Weh, jan kondang lho jenengan niku weh trending topik FYP. Ki Rudi Gareng klarifikasi. Be ae kene dikecam wong sak donya. Nek tidak masalah. Nggih. Mboten napa-napa Pak ngoten niku saged napa niku ndadosaken asma panjenengan melejit. Melejit karena apa mulet niku? Karena kayang. Nggih mergo ngejak sinden niku kan diarani jenengan to nika. Aku ora apa-apa. Iki bojoku nangis isuk awan sore bengi iki nyang apa nangis? Nangise perkara sampean dilok-lok nih. Ora apa-apa, aku ora apa-apa dilokne ora apa-apa. Lah nggih kudune seneng Mbak. Akhire dhek meneng terus akhire tak neng-neng gitu akhirnya meneng terus njaluk ijol. Oh, apa? Aku njaluk anakne. Walah. Walah. Kaya jemempeng. Sampeyan dilokne wong sak donya ora apa-apa pokok sik mandi ngono dhek. Mandi dongane ngono. Kula kinten nek nangis niku aku pengen koyo Maya Praga. Niku kulino. Kulino. Lek pas arep adus. Wah, dhewe dhek ora nek sing nyuting, ora nek sing moto dhek ngeten-ngeten. Lah nggih. Aku diceritani anu sampo berarti cerita. Oh ngeten. Wingi Mbak Putri adus nggih anu lho, kaya sampo ki lho omongan karo aku sikat, omongan karo aku. Sabun. Odol omongan karo aku. Odol iki ra tak percaya malah ndledek dhek. Wes ngono ndledek diri. Kene Kris, kene jumeneng karo Mas Mas Balowo. Kaya togo karo limbuk ya iki. Mas Togo karo limbuk. Balowo niku penerjemahane Werkudara. Ha niku sanes. Lah napa Balowo niku? Lek teng pewayangan Bilawa lho niku. Lah iya Werkudara kan. Balowo niku napa alamat kula? Balowerti Gambalong. Ngoten lho. Jadi rumah saya itu Balowerti Gambalong. Niku bibit kawitin. Nggih nyuwun sewu lho. Aja pindah lho, aja pindah lho ya. Lah kula arep tak ganti semampir maneh ya cek angel. Oh malih jenengmu malih bal mampir. Aja. Basem. Kuwi alsem. Kene jumeneng Mbak Kris, jumeneng kene. Tak gawene spot anu lulo le kuwi ya. Yo gece. Ya Pak ne. Ditulungi. Masa wis lempoh. Oh, belum. Mboten lempoh lagi ahli senam. Nggih, Yo nggih, tak cecak. Anu gamelane didol mawon benjing. Lah nyapa? Lah kok apik lambene timbang gamelane. Ha iki jagani kapan-kapan nek awake dhewe wayangan ning Suriname. Oh ngaten nggih. Ora perlu nggawa Gamelan iki mawon. Kathik sing Cukup. joget iki lho. Akapela ngene iki. Joget. Lah iki lho, kompake cakra budaya iki Lah nggih, cakra. sing ngendang-ngendang, Weh. terus sing balung-balung, terus kancane nek sing gah muni no mepe untune. Esane sing ngempul kula. Esane sing ngempul. Kenapa? Mboten. Niku ngilangi gondok. Trik ngilangi gondok iki. Ngono. Ngeten nggih. Tur sing joget ya ampun. Ya apa, Kaya Mas? klebon gurem. Ngelokne sampe lho ketemu Ora. pisan wis ngelokne aku. lho. Pindho. Kapan? Mesti lali. Aku Sik pas ketemu ping pira? Ping pindho. Pindho. Nggo KTP ora? Betah kula. keri nu KTP-mu. Lah iya bar mbok jiko neh lho. Tak jupuk Lah ya. iya, Jan. Lho. Nyapa? Wong loro kemajuan kabeh lho. Wetenge. Kemajuan, lho. Wetenge kemajuan. Nyuwun sewu Pak Rudi lho. Ngene ya, wong lemu niku melambangkan kemakmuran. Wong ngono. Nggih, tiyang niku lek lemu aja sampe dikurokne malih. Sebeba Sebabe sebabe ngaten nggih, semisal Mbak sinten iki namine? Mbak Kris. Mbak Kristen iki semisal Mbak Kristen iki kuru. Coba. Kris. Lah iya. Krisnia kok Kristen. Ora nek tene. Wo apa coba? Krisnia. Krisnia. Lah iya. Ora nek tene. Ya enak kan ya meteng barang to Mas iku. Lho. Ya iso meteng to ya. Iso. Mbak Kris niki semisal kok kuru, mesti dados pitakonan kali kanca-kanca cakra budaya. Sing takon sapa? Ya kanca-kanca mesti lho, Kris kok tambah kure kena gula apa piye ya. Mesti ngoten. Mangkane sing lemu ben lemu ngono lho.
Ya ta? ngono. Iki kemakmuran kok ya ta, tapi iya. lek kene kelemon iki. Iki pomo stagene dicepot mak biok. Lho. Ora. Mau reken pelembungan Lho, piye kaya. Mesane lho. Aku bingung ngarepe endi mburine endi. Wong loro padha mbembengi kok Lah, nggih. cacat-cacatan. Tembangin apa nderek panjenengan? Duet, bintang Anu, kecil, kok bintang Kembang kecil. amben. Apa? Kok kembang amben. Sampean ya. Ora. Amin. Wong Banyol mbok amini yo entek no. Mbok amini. Ayo dileputno ya. Lho dehem, Dek, pancen iso dehem bareng. Wis saged no lek musuh ngene iki nggih ndelok-ndelok Mak. Kula deheme lek musuh sing kuru-kuru Mbak Mega iki garwa kula niki Mbak Mega. Oh sing kuru kuwi. Nggih. Berarti kena gula sing kuru. Mboten. Lah kowe jare kena Kurang gula. kurang gizi. Oh kurang gizi. Lah lek sados Mbak Mega ini pama dem Oh ngono. menyesuaikan posturnya. Heeh. Lah lek ini aduh. Lah iki medeni iki. Ora. Iki lek dem aku. Lah nggih ngoten niku. Lek Mega ke malah lucu. Lah lucu. Trit. Engko sing trit ki apa aku ra mudeng. Suwi ra crit kok niku. Suwi kan mboten crit niki. Lho lah iya. Monggo Mbak Trit. Sapa ki? Kris. Nembangin apa? Awake. Lintang Asmara. Hah? Lintang Asmara Kang Mas. Iya. Lintang Asmara iki manggone ning dhuwur. Iki ning ngisor gegeden wale. Ya Gak paling kuat. paling ora sing iso menggapai lintang itu bangsane widodari. Bidodari. Lho Balik kaya ngene widodari pra mesakne suwiwine. Bidodari ya, Niki Mas, ya? widodari lho. Mesakne suwiwine no Jenengan- kosong lho. Niki damel Bidodari jetpack ya, kok. Mas, ya? Niki widodari. Gawe apa? Dene nek munggah nggih jetpack kok niki. Wong ngono. Wah, Terus niki widodari. Anu ya, apa Durga apa Wilutama ke? seneh. Masane lho. Betari Sri. Sri Bombo. Legentri Nagasari Kokok Beluk. Lah iki ya Sri Bombok lah iki kelase. Bumbeng. Nggih. Lagune Lintang Asmara beh kupinge sampean ki lah. kalem. Aja sok nesu-nesu ning Kediri. Padahal aku sabar lho karo sampean ki. Kalem. Kurang piye aku karo sampean? Kalem. Masane aku kurang piye? Ket mau aku sampe lokne. Eh. Ket mau aku sampe lokne. Eh. Ket mau aku sampe lokne jare mbembeng jare koyo biok ngono ayo. Lah biok Iki bareng- mau sing olokne sampean. Sing olokne sampean. Apa Sing olokne biok sampean. ya, apa? Apa biok mau? Aku dhewe iki ya bingung masalahe. Luar aku Wong lah jeglukne kok muluk kulup per Mas. rumah Lah aku aku. roh lambene sampean ya Allah. Lah kok senengane kok muluk lambe to? Wi- Kowe jenengane muluk lambe kewirangan. Muluk lambene kancane katutan untu. Lah sing diklawuk tuwek mesti. Leh muluk lambe penake kaya ngono, Pak. Ndane lek muluk liyane. Kowe gendeng apa piye to kok? Mulane aku. Ora. Gendenge genah tur mudeng. Oh ngono. Mosok ngono. Anu niku kula dipeseni kalih pihak pengurus Klenteng. Oh ngoten. Mbak Kris mengke kapurih candle riyen wonten mriki bibar Nek kene wayah. dijak foto. Mboten. Nggih. Adi nggih percontohan Mboten, foto. mboten. Sinden sing carane milenial. Mboten. Anu didamel persembahan maco. Sampean ki lho. Tinggal persembahan Wong maco. ayu. Ral iki Bambang Baloro kuwi wis dualang. Alah, napa Pak belajar edan. Eh, Wong ayu sing ana rambut kuwi. apa? Oh, Pak. Iki lingso tresno ya. Lah nggih niki wong ayune kok lingso ngoten lho. Masmu dhek tumonen. Masane aku tumanen. Ora, maksudnya aku nyawang kowe kok lingso ngono. Cilik ngono berarti. Cilik guatelne ati. Krisnia menika ora liso cah bagus kowe kudu tamat Krisnia ki tengu. Manggone ning hotel ning anu ngono-ngono kuwi. Oh, abang wis ngene. Kowe senengane ning lekitan kelek ngono kuwi. Nggih. Aduh, Jandu lho marai. diandu ki. Apa? Mesti. Wong ayu tresnamu. Coba. Sing alus ngono aja mbok tarik ngene. Lho kan mesti. Hawane mari maknguk ngono. Tak cemplungne brantas. Lho. Ora. Cemplungne brantas. Maksudnya sing dicemplungne brantas ya. Kecilik lho sampe nyemplungne brantas Ayo. Krisnia. Lah ten apa? Pawakan kados Mbak Krisnia menika ora iso klelep. Mriki Wis, Pak. mampul terus dhek. Wong nggih kok janggelan ngono kaya. Kok janggelan kaya. Wong ayu
tresnamu kinarya tamba susah jroning batinku. Anu Pak, Napa? kerapeten. Wah anu ta. Ya apa Mas? Kerusan. Kerusan godi lho mare Pak itu. Ora cantik-cantik. Iya, sayang, Alah, sayang. nayu dhewe, sayang dhewe, ayu dhewe. Tah. Monggo badhe ngersakaken sumur bur. Elek kowe arep muni ngene kowe jane Bambang Balo. Monggo ingkang badhe ngersakaken anakan babi arep ngono. Kula mboten Ora pareng. Asine Mas Rudi dhewe. Mosok Ah, babi, sini. mosok babi nawakne babi. Nah, mboten niki kan patke to niki. Patke itu nama kalau Cina itu cantik patke. Ya begitulah cinta. Cipatke. Begitulah cinta kuwi ta. Nggih, niki kan gadah nganu mungkin marga to nggih. Napa nih? Kan kalau Cina kan ada marga. Marga. Li, marga. Niki marga nggih. Marga satwa. Oh ngono. Oke, Wan. Iya. Lah pengrawit ku enek sing duwe marga. Napa? Karene wong Jawa dadi marga. Margono. Ya. Wong bakal Matur nuwun. antep. Gawe kacamata ta, Pris? Rasa ati. Ya ngono kok bagus. Pat rambut cadok. Tresnaning Kak diceloki bekecat. Mas aku Ora. masa bekecat nemplok ning bulus jan mas aku. Apik ra. Yo, lintang bulus. Bintang asmara. Asmara. Inilah persembahan dari Bagong dan juga Limbo. Duwo Balim. Bali pejan muarem lho Pak juga. Bagong Limbo. Kenapa? Nek tak kenteng. Tak kenteng. Kuwi pas bupe pas apa? Pas bupe ngono. Buke kan iki to. Wo anu to. Kenging angin dadi. Angine banter. Nggih. Tak padha bantere kaya. Nggih. Sampun. Terima kasih nggih Wong Nggih, bagus. matur nembah nuwun. Kapan-kapan ya dina ketemu malih muga-muga sampean laris manis Tanjung Amin. Kimpul. Amin pangestunipun panjenengan ugi Kok laris ngaten. manis Tanjung Kimpul dodol apa kaya? Lah anu bakul swara. Wah, nah. Nggih, kalih bakul lawak ngoten lho. Oh ngaten. Lah masa swarane tok rene awake engko dikira entut. Ora apa-apa kaya entut ki anggitmu Nggih. nglegake. Kula niku anggen teng pundi-pundi macak nggih, Pak Rudi Estu niki. Kula mesti dikira Mas Glowo. Wong ngono. Nggih. Loh, MC-ne Glowo ki Rudi aku mek jawab. Nggih, aku iki ngono. Ora mek gur sampean kok aku Nggih. angger ngejak glowo ki lho, tak kira kok Bambang Balowo. Waliane nggih. Tak kenene lho kowe Balowo Bambang to. Senes kula tukri. Lah kok ora balik blas. Bos saniki mboten anu nggih. Nggih. Anu sampun pensiun, Oh, penjane buka usaha nyalokne dewan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Eh? Dewan apa niku? Dek neng DPD, Nggih. Dewan Perwakilan Dagelan. Oh. ngoten maksudnya. Ada. Lah nggih. Nggih. Mugi-mugi jenengan kalian sak kanca ngrembaka Amin. cakra budaya kuncoro anjayeng bawana Amin. pinaringan sehat sedayanipun. Amin. Sami-sami nggih wong Nggih. bagus panjenengan ya sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun Nggih, nggih. kula nggih. Lelegan Anu, sawetara nggih. kula unggahke niki genduk meme, Nggih. meme. Anu ke sawere to Pak Rudi nggih. Wah kula transfer wae. Oh sampun. Sampun. Ajeng anu. Wong mampu. Oh ngeten. Kula mampu, sombong dhisik melarat keri. Transfer napa niku? Lho, transfer teng Japan jenengan jangan coba lihat. Oh teng Nggih. anu. Teng gone GoPay napa Gojek niku lho. Kok Gojek iku malah rumah aku neng pinjol to. Nggih mangane bingung arep ngowe dalane. Alah wis ora. Nggih, nggih. Wong duit ki ora dipangan. Lah ngonten, tapi kan kena gitu tuku panganan. Nah iya, segalanya. Nggih. Tapi ngene ya, uang itu bukan segala-galanya. Meskipun segalanya butuh uang. Wah, nggih leres. Uang kuwi bahasa Indonesiane duit. Duit. Duit ki singkatan doa, usaha, iman, dan takwa. Nggih. Kuwi karo aku cocok lho jane. Jane tapi ora tau dijak ya padha ae. Lah iya kuwi. Aku ngene iki gak tak lucokne Pak Rudi nggih nyun sewu nggih. Kudu dilucokne lho. Lho boten. Karena lucokne iki kudu anu. Nggih nyuwun sewu, mergo kan nggih nyuwun sewu nggih. Ah. Sedaya kan
Jer Basuki mawa biya. Mawa biya. Nggih, lek jenengan ngene aku gak lucu. Lek ngene iki lucu terus kene iki kan malih ora Jer Basuki mawa biya. Sampeyan lucu. Dadi ini Jer Basuki mawa biaya. Biaya nggih. Biayaan. Nggih, kula wae kon pun nyanyi nggih biasa sak lagu niku nggih pinten mboten Pak Rudi? 1 second. Nggih. Nyuwun sewu. Gampang, engko tak TF ya. Nggih, nggih. Tak kirim TF ning WA-ne sampean ya. Nggih. Tak tulisane TF. TF nggih. Suwun nggih Pak Rudi nggih. Aja lali manggi Mas Pre, manggi Mas Pre. Lah napa to mboten. Maksudku salaman tok. Maksane kaya. Nggih, pokoke kula contoh, pokoke kula longgar jenengan mayang tempundi kula susul. Oke. Muga-muga aku betah mok susul. Nah nggih. Tapi jenengan mboten anu sip kok Pak sinten no? Lawa. Lawa. Nah, lawa nggih. Nek cuma dhek ora nek bali ngarepe, dhek lawa. Oh ngoten. Aku terpikat dhek tak jenenge lawa karena jane kuwi asline apa ya karena dhek tak sawange kaya lawa no. Engkap. Berarti karo ngene bareng. Diomongi. Oke, terima kasih ya. Mas Bambang, matur nuwun. Salam kagem kanca-kanca seni Kediri, sukses selalu pokoknya.